empezar. Vamos antes. Mempertimun gas. Nih. Delok. Lampu. Laciu. Sanke. Pesan. Oke, ndelok nang wong nandur-nandur. Labune. Labune kae guys njeng jero. Dadi ditutupi anu kok. Selambu kok. Lek mari kesel papang aku ya. Mewang. Iki saya sekarang posisi di sini. Saya posisi di sini. Munggah medan ngene lho, kesel ya. Kono kae dalan gede, guys. Nyapo. Kali ini milih gas. Tosan. Kali ini milih guys, mancing. Kalinya milih. No parkir. No parkir. Eh, guys. Main dak ya. Ini gih. Desu. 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 Lue. Dewe. Luhwe. Well sentril. Well sentril. Kali ini milih, guys. Kali ini. Lah ngerti ya. Nedake pareyo hoi samti to. Ho san pu hai le. Koi le hoi sam. Urung anu wis gobios. Lha iki godhong dadap serep lho, guys. Nggone dhewe. Wo,
Hong Kong ya nek godhong dadap serupa. Iki lek wong demam-demam nedi sing rada enom iki dipek templek neneng batuk. Iki menurunkan apa? Demam. Dirimu lewat kene iki mulih libur ngono kan iki. Alah awane paling jur apa nih dhewe. Ora wani nyauri. Dadi seruten. Hah? Ora. Dek tuku dhewe. Dia beli sendiri. Kamangke aku ki njuk. Aku mangke njuk terong lho. Mrono ke. Guys. Heeh. Terong kuwi lho. Glathik. Kembange wungu-wungu ayu-ayu, guys. Allah. Tinggi lalap ngono pedi useng. Puh. Dirimu liwat ngono ora tak tawani kok. Mergane. Guys. Halo. Guys, banjir ya, guys. Banjir ya, guys. Banjirnya. Lho iki banyu kok ndi iki? Kondur. Oh. Guys, banyune ngrungokne banyu ngene iki. Tenang. Siapa sih mangan mie? Matri mie, aku kaiba karo ndok sih tok. Matri ngoyok min, sate ngoyok min lah. Aku nih kaiba karo kaitan. Yo, alhamdulillah. Aku tapi lah aku mangan nek pinggir laut tok. Nek pinggir laut tok. Ora. Gak aku ning kono wong akeh kok. Guys.